inggih Sratmaja pinanganten kakung jengkar saking sasana palerman panjing wonten sakajenging wisma pawiwahan. Jengaring Sratmaja pinanganten kakung kabiwada kumeling gedhe wilujeng dhuwur. Menyar Nawa Prabu Sumirat Ambadar Tejomoyo Sodaru dan Jawa Jepto Jawa Caket dan Jawa Malero Lakuni kota Tejo Tejadik Risak Pinanganten Pakut Mas Bagus Fajar Kurnia Jempol saking sasana paler Bapak sangat wisma pawiwahan Sratmaja pinanganten kakung patut busana ingkang pinarentes ndang sukti Hamengah busana ning nata lakon kadulu katon Agung Prabu Dewa Prabowo Agung ateges tebak ingkang bahan ingkang sayata adiluhur Prabu ateges jejening narendra tebak ingkang wibawa luhur Dene Prabowo ateges sinung Prabowo adhem ingkang pilawon Dampiak para kadang Pandhawa ingkang sapya angayap pindhakira pinanganten kakung Gya lumaksana lekeh pindha sumarupa Aryah anggajan guling sak pecak mangkul sak tindak kendel Semuh hatunipun kurang edhi-edhing swasana ingkang hanregani tawinging wiwara. Wonten wong bagus kang pindhanarendra tegak wonten sakajenging wisma pawiwahan. Saperlu hadratu lam sikaling adicara.